Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten ing YouTube channel SMK Bhinneka Karya Seni. Sugeng pepanggihan malih kaliyan Ibu Emmy Ibadani, guru pengampu mata pelajaran Basa Jawi SMK kelas 11. Wonten wekdal menika, Ibu badhe nyelengaraken kisi-kisi ulangan tengah semester kelas 11. Kisi-kisi ulangan tengah semester dasar ke pendet cangkeng sekawan KD ini menika menelaah teks serat Widatomo Pupuh Pucung kali menelaah teks iklan berbahasa Jawa, tiga menelaah teks petikan novel bahasa Jawa, lan sekawan unggah-ungguh basa. Kompetensi dasar ingkang angka setunggal menelaah teks serat Widatama Pupuh tembang Macapat Pucung. Materi pokok setunggal teks serat Widatama. Kali pengertian tembang Macapat ing pasinaon sak derenge sampun Ibu jlentrehake bab serat Widatama saged dipun buka malih rangkuman utawa catatanipun. Nggih. Materi pokok ingkang angka 3 arti tembang Macapat. Arti tembang Macapat ing mriki tembang Macapat Pucung, nggih. Kawan, makna tembang Macapat. Bangsa, watak tembang Macapat. Watak tembang Macapat Pucung, nggih. 6 utawa pungkasan, amanat utawa pitutur luhur tembang Macapat Pucung. Kompetensi dasar ingkang angka kalih inggih menika menelaah teks iklan berbahasa Jawa. Materi pokok pengertian iklan utawa pambiwara. Kalih jenis-jenis iklan nggih saged dipun tingali malih catetane utawa rangkumane. Jenis-jenis iklan menika wonten iklan informatif, iklan persuasif, iklan reminder, iklan tanggung jawab sosial, lan iklan bantahan. Saged dipun tingali malih nggih. 3 teknik penulisan iklan. Ing video saderengipun Ibu sampun dilentrehake bab menika, nggih. Kalajengaken kompetensi dasar angka 3 menelaah teks petikan novel berbahasa Jawa. Materi pokok pengertian novel. Kali unsur intrinsik novel. Yang salebeté unsur intrinsik menika wonten tema, tokoh, watak tokoh, alur, sudut pandang, setting ada setting tempat,
setting waktu, setting suasana, dan pungkasan amanat. 3. Unsur ekstrinsik novel. Unsur ekstrinsik novel wonten 3. Tunggal unsur biografi atau latar belakang penulis. Kali unsur sosial. 3. Unsur nilai. Sekawan amanat petikan teks novel. Kompetensi dasar unggah-ungguh basa Jawa. Materi pokok tunggal ngoko luku. Ngoko luku yaiku basa sing ora kecampuran tembung-tembung kromo inggil. Bubuhane tetep ngoko, sifate rumaket utawa akrab. Panganggone dienggo dening sak podo-podo kang wis kulino utawa saged dienggo dhuwuran marang andahan utawa dienggo wong tuwa marang sing enom lan sak patunggalane. Kalih ngoko alus. Ngoko alus ya iku basa ngoko sing kecampuran tembung-tembung kromo inggil. Kromo inggil khusus kanggo wong liya. Wuwuhane tetep wuwuhan ngoko. Panganggone sedulur nom marang sedulur tuwa utawa wong sing kapernah tuwa marang wong enom sing derajate luwih dhuwur utawa ibu marang bapak sing wis kulino nganggo basa ngoko. Basa kromo. 3. Kromo lugu. Kromo lugu yaitu kromo sing tembung-tembunge lugu nek ora kecampuran tembung-tembung kromo inggil. Panganggone marang wong sak derajat sing durung raket utawa akrab. Sekawan kromo alus. Kromo alus yaiku basa kromo sing tembung-tembunge alus lan kecampuran tembung-tembung kromo inggil. Panganggone wong enom marang wong tuwa utawa anak marang bapak utawa ibune. Putu marang eyang utawa simbahe lan sak patunggalane. Jangkar ciri-ciri ragam basa ngoko lan kromo. 6. Contoh utawa tulodo ragam basa ngoko lan kromo. 7. Penggunaan ragam basa ngoko lan kromo. 8. Mengubah kalimat dari satu ragam ke ragam yang lain. Misal, toko ngoko lugu dijawi kromo alus utawa toko kromo lugu dijawi ngoko alus. Namun ngemotakan malih bile guru basa Jawi wonten go inggih menika Pak Joko Karyanto pengampu kelas 11.
gangsal puniki 11 dan 12, wonten Ibu Arin Nurul Indarti, pengampu kelas 11-6 puniki 11-9, lan wonten Ibu N. Ibu Ritania, pengampu kelas 11-11 puniki 11-9. Matur nuwun, tetap semanten, wonten kekirangan yang pengabunan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.